Damong Mansengkune abadir girike pun mateng. Gesik iki ngadhep ngarsane Sinun Prabu Ngastina. Ya arepe mendem ya mendem ning ngangge tata krama. Nggo ngombe kalih kula yen biyen aku kendel saiki prei. Bah wis urus babar pisan. Terus sono wonten dawuh ngersakaken munjuk ora mundurono nggih ngestaken dawuh niki minangka tandha wong Ngastina anggenipun sami seneng-seneng suka parisuka merga matine danyange tanah Jawa pun Semar. Sangwaran dena becik besok mendemo baris kang prayitna Siwa Saranta tinumpes sentaniku awak Pandhawa ora wurung dadi mungsuh ora wurung dadi mungsuh foto ing para Pandhawa Paman Patih Arya Sengkuni paman kadil mampak wanci pangklong kepapat obor sewu jumbuh kalian reka yasa reka daya sangkit rungsit ingkang sampun dipun tindakaken para Pandhawa anggadhahi kaprawiran anggadhahi kasantosan karana rinten dalu tansah dipun tenggani kalian danyange tanah Jawa nenggi Semar Badranaya saestu bilih Semar samangke sampun pejah paman nalika semanten Semar menika kula kanthi jagongan wonten ing Wandi Alit lajeng kula caosi wujudipun unjukan wedang kopi kenthel ingkang sampun kula campur kalian daru beksi utawi sampun kula campur kalian racun mboten ngertos sangkan paraning bilahi lajeng Semar menika nggletak wonten sak inggile lincak dadanipun boten nebak mertandani menawi jantungipun sampun boten lampah Pandhawa sakmangke mesti sami nangis guguk merga Semar sampun pejah bangkene Semar sampun kula kubur kula pendhem wonten ing kutha Pramanakati wewengkon negari Ngastina bagus yen ngaten
aku menyer mangrengko rumeng urip Matur matur nggih Rara Prabu kita karya wangsit pindho kumbang ajabing tawang susuh angin ngendi nggone nuwun sewu kalian matur sisih nyun gungi samudra pangaksami yektosipun batos kula menika njerit ras kula menika mboten trima mulat dumateng tingkahipun para Kurawa mliginipun Patih Harya Sengkuni. Monggo samangke klatri menggalih Semar niku dosanipun menapa lepatipun menapa kalian para sata Kurawa. Perkawis para Kurawa anggenipun edan kalian jabatan mendem kalih kelungguhan rakah dakah tega mentala budidaya pejahipun para Pandhawa monggo. Ning Semar menika mboten ngertos dumateng kentang kimpuling kahanan pojok plereting lelampahan. Mongko mecinipun paduka langgih prisa bilih Semar menika tata gelar namung wujudipun Panakawan ing sejatosipun menika Dewa Ngejawantah. Ingkang andadosaken kuwatos sing manah kula menawi para Kurawa mejahi dhumateng Semar Badranaya lan dipun pendhem wonten ing kutha Pramanakati. Semare trima ning menawi sing momong ora trima mangke kados pundi? Nuwun sewu nggih anak Prabu Duryudana. Sampun was sumelang ing penggalih. Nadyan kados pundi kemawon panjangka gegayuhan wiwit kuncung ngantos gelung sampun ngantos owah lan gingsit. Anggen paduka badhe merjaya dhumateng para Pandhawa nyingkiraken dhumateng anake Kunti. Mongko sampun cetha ngigla tanpa warana bilih ingkang ngayomi dhumateng Pandhawa menika mboten wonten sanes kejawi namung Semar Badranaya. Mila sampun ngantos nglokro, sampun ngantos bingung, sampun ngantos mangro tingal. Pejahipun Semar wonten negari Ngastina menika kabar ingkang kremenaken menawi Semar menika sampun pejah Pandhawa liyane mung kari ngrentengi sirahe. Pajari purnameng kekono kasaring mongso katiga umaliyang lotoking kayu
angin aduh paran mengko dhisik iki ana piyayi putri sing wis lalu ing yuswa munggah ning setinggil Binatarata negara Ngastina. Mara kaki prasaja Nyai sapa kang dadi aranmu? Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Duryudana. Lamun to aku ora bisa jangkep ing tata kramaku. Sowan oning pendhapa Ngastina tanpa piniji ditepungake wae aku garwane Kyai Semar Badranaya lan apa to wigatine kraya-raya adoh saka Karang Kadempel aku sowan ana ing prajamu mung bakal nyocokake pawarta ingkang pinandung ing karna ujare wong akeh. Apa bener kepara nyata lamun to sesembanku Kyai Semar Badranaya seda dikubur ana negara Ngastina. Wadananira ayu kuma kucam Pranyomara tani muragake paring dawuh kok Kyai Semar bisa seda kuwi larah-larahe kepiye yen pancen panjenengane wis seda ripalungguhan niki pakuburane mapan ana ngendi aku tak ndeprok ana ing kono aku tak sujud ana ngarsane pangeran supaya paring pangapura marang dosane Kyai Semar. Kanastren, Nyai Kanastren. Bab iki kaya kurang prayoga lamun to dirembug ana ing sana sewaka. Men wijang gamblang. Sejarah Kyai Semar kok bisa seda. Ripalungguhan iki patih Sengkuni sing bakal critani. Mula kang mangkono ayo tak kanthi ndak kanthi ana papan sing sepi aja nganti sajroning kowe engko nangis dingerteni karo sapa-sapa. Ayo melu aku Nyai Kanastren.
watang ngrabosa mungsuh tangkep jojo kantaran bau saya akti wah wah ketek tuwek keklek ora mudar-mudar Anoman biyen dasar para nyata kowe Dursasana wong Banjar Junut ya pancen kaya mengkono kowe ngleleng kowe gemendung kumalungkung ngendel-ngendelke ning ngarepe Kurawa monggo ning yen adu arep karo wong Banjar Junut padha karo sulung mlebu geni kowe nadyan kowe mbiyen kondang gembong Swela Giri Senopatine Rama Wijaya kuwi lak mbiyen saiki kowe wis dadi kethek tuwa ampas brabas tanpa daya sing dadi bukti nyatane kira-kira antarane Anoman kelawan Dursasana sapa sing glundung sirahe bosok klok-klok dirubung laler ora kena ginawi becik apa abam cancang jenggot gembrek-gembrek wong kae wah wah
malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadangi lian yayah tunggil ibu Swita mring Sri Kurupati ing Ngastina kinarya gul agul nun sewu anak Prabu Ngawangga Angger Basukarna Paman Patih Harya Sengkuni kados pundi Paman mestinipun jengandika lak nggih prisa bilih para Kurawa mboten wonten ingkang mangga pulya tanding kalian wanara saking Kendari Sada nenggih pun Anoman. Gandeng samangke Anoman sampun ninggal tata krama ngrusak dumateng katentreman ingkang mapan wonten negari Ngastina. Sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka sinuwun Prabu Ngawangga. Jernyatanipun paduka minangka bebeteng negari Senopati ning praja bantengi negari Ngastina. Pramila kula nyuwun kanthi sanget nggih monggo kula aturi ngrabasa pupuh mejahi dumateng pun kapiwara. Nuwun sewu Paman. Nadyan ta wonten ing negari Ngastina menika kula kadhapuk mangka dados Senopati nanging kula ngerti kalih bebener, ngerti kalian kautaman. Ratu Ngawangga menika sampun maca dumateng lelampahan ingkang kababar menapa ta sebabipun kok Anoman ngamuk punggung wonten ing negari Ngastina. Karana pokal gawe utawi patrapipun Paman Patih Harya Sengkuni ingkang ngumbar dumateng kamurkan ngumbar dumateng Kamsa. Jengandika badhe murang tata gonjak dumateng randhanipun Kiai Semar Badranaya nenggih pun Nyai Kanastren menika menapa patrape menungsa. Mila menawi kula nglabuhi dumateng lelampahan menika kula malah pekewuh kalian jagat kula isin kalian wong sak donya. Yen perkara wonten tiyang ingkang badhe ngrabasa pupuh nyidak dumateng kamardikaning negari Ngastina tanpa dipun perintah mesti kemawon kula jumangkah. Nang gandeng menika wujud kanistanipun Paman Patih Harya Sengkuni. Yen kula melu cawe-cawe tegese kula ora ngerti karo kautaman. Sampeyan niku kebangetan Kakang Ngawangga. Mangnoleh kalih kitok sampeyan. Mangeling-eling sejarahe bocah petha perlaya ing naminipun Surya Putra. Riyen dika niku mung dadi kere. Nyangga bathok turut pasar njaluk welas. Nanging merga sih katresnanipun Duryudana jengandika kula angkat dadi Narpati wonten Ngawangga dadi Ratu Ngawangga keceh bondo kembul kamukten gateng mutiara. Ning parandene sampeyan ora ngerti lelabuhane Duryudana. Mongko kewan sing jenenge Sona kirik nika lamunta diopeni diingoni diwenehi pangan gelem tunggu omah. Ning sampeyan ngatasi derajat menungso parandene patrape sak ngisore kewan. Bapak Truka Braneng gagat waja mlintir kumbala sukal wijiling sabda
jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestingtara. Yen kepengkok tembung saka Yayi Prabu Duryudana aku ora bisa piye-piye. Nyatane sing bisa ngangkat derajat kamulyane Basukarna ora ana liya kejaba mung Ratu Ngastina. Ya. Gandeng ripalungguhan iki Yayi Prabu Kurupati wis paring dawuh sing gedhe pangapuramu. Yektine eman-eman tangan kuwi nganti njawil gedhene nyenggol kelawan kuandhan. Mula ya mung nganggo srana Kunta Wijayandanu. Tibane Kunta kontal nyawamu. Kabul kawusanane senggono. Aku banget ngaturake panuwun. Merga jeneng sira sing wis nyelametake kanastren saka bebaya kamurkane Patih Arya Sengkuni. Inggih. Yetosipun kula sampun kuwagang ngunduraken wadyabala saking Ngastina ning wonten bab ingkang ndadosaken kejoting manah kula Nyai. Nyai kanastren samangke kula aturi lenggah mapan wonten ing kancing gelung kula menika. Monggo nyingkir, monggo medal saking negari Ngastina. Karana menawi kula piyambak boten badhe nyamaraken dumateng gesang kula, ning menawi ngantos brabat dumateng jengandika tartamtu kula mangke ingkang badhe getun kedua. Sebab apa nek kaya mangkono? Narpati ngawongga ngasta pusaka pepethingan Kyai Kuntadwasa menawi boten lunga cilaka niki mangke. Ratri gumulung mangrempak ing wadya magiri rek ronang kono ronang kono gawe gelar Patih Kala Kridaksa. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Anggila.
kepiye kabul kawusanane anggenmu ngebak srana peperangan tumraping negara Mandura. Inggih Kanjeng sinuwun kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami. Awit saking berkah pangestu paduka kula sakwadyabala kelampahan ningkes dumateng wadyabala lan prajurit saking negari Mandura. Namung emanipun Kanjeng ingkang jengandika padosi nenggih pun Prabu Baladewa tek mboten wonten. Pramila rumaos bingung raos ing manah kula ing atasipun kula nyerang wonten Mandura menika ingkang dipun tuju menika pejahipun Baladewa ning kok Baladewa mboten ketingal irungipun. Wah ladala. Nadyan kaya apa lan kepiye ora bakal aku kurang akal. Manut kabar sing ndak tampa ana ing negara Mandura kene ana wujude pasaryan. Leluhur Mandura kabeh disarekake mapan ana ing Astana Gadamadana. Lan Prabu Baladewa ki banget anggene bekti setya marang para luhur ing mapan ana ing Gadamadana. Mula kanggo mancing swasana supaya si Baladewa gelem metu saka pandhelikan. Ora ana dalan sing kudu diambah. Astana Gadamadana kudu diobrak-abrik. Kumaludha Kuntara katok. Ladala. Lagi wae wadya balaku saka ing Tirta kadasar ngambah wewengkon negara Mandura. Iki ana nom-noman malang kadak mripate menteleng kaya bandeng sapa. Lek nom mripatmu jerengen gobokmu. Kala tanpa rupa iki putra Narendra ing Mandura jenengku Raden Wisata. Kowe sapa? Warangka nata ing Tirta kadasar. Kala kridaksa kang dadi aran. Kowe aja melu celeng boloten kebo latengen tumrap lelakon iki wae nyingkir. Endi wong tuamu sing jeneng Prabu Baladewa? Kon maju mrenak srimpung sikilak bondo tangane pocok janggan. Delangap-delangap paton ngucap. Ora perlu kowe nyumbari sembanku. Ingkang wis ngukir marang jiwa ragane Wisata. Yen pancen wis kenceng lan gembleng tekad marang ora arek tatanan ana ing negara Mandura. Pripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara. Karepmu piye? Bisa kowe ketemu kelawan sesembanku Prabu Baladewa. Waton pinter nglangkai bangkene Wisata, wah glundungi memet.
kang katrajan ing tahana wadya sang kepat kaprabon pang kang abramarkata waladala jagat dewa Bathara jagat mangestungka kaya mengkini iki lelakone negara Mandura ibarate kaya kelangan saka guru ingkang santosa Kanjeng Rama Dewaji kula suwun jengandika sampun ngantos negakaken dhumateng bumi Mandura ingkang dipun serang dening mengsah kados mekaten Paman Prabu Ndarawati Paman Sri Bathara Kresna kula nyuwun pangayoman Paman